Antarja Loka Bagindo anak Werkudara sing patutan nglawan Dewi Loka kini kebarat tepungke sapa tumenggong Panikas Rikma aku ya Panikas Rikma Panikas kuwi mau ngethok Rikma rambut tukang ngetoki rambut tukang cukur we keparat ngarani aku tukang cukur arep aku tukang cukur ning bojoku akeh tak kandhani ora takon ayo perlu muar ngopo goleki wis anggeni kowe anak Werkudara kang mangka wis anggeni anak Janaka Werkudara Janaka ki mau rak kakang adi ana ngendi dununge wisang geni ora usah goleki sing ora ono golek ana sing ono wae iki anane Antarja sing dipateni Antarja to wisang geni keparat sugih cendel bondoan ungak-ungak sugeng warak anguk-anguk cangkeming boyo ketiban tanganggo sigar merapat ora rondo bojomu tetakon tusa nyalake dodo bablas wah remuk dari aku parah
lakon tak jilabet dening aku ora mati tak kudu sapa. Ah. Asar. Ora gawe rasa. Inso. Ya. Mati aku. Lanang-lanang oh dewa. Pasur ngalake dodok. Parat keparan remuk. Ayo ora digawe rasa. Sogok. Langsar dening aku. Kang Gogok,
Bime to. Timbali darane. Pripun dana? Oh, dalah. Kece wali kece sadat setan wali kobra. Togok nggih. Kowe ngerti kok napa? Nembe wae perang karo anak-anak Pandhawa kok. Ana tetembungan ula marani gebuk. Ula marani gebuk piye kok? Ngono Pandhawa anake ambu-ambu kabeh. Pandhawa kuwi anake sekti kabeh. Wudu bobot piritanding. Tur dasare Trangawirya rembesing matu sarine ngatapak. Sami mawon cara tembung kasare jenengan mungsu anak Pandhawa niku bunuh diri. Nanging dawuh Bapak Guru Manik Maninten supaya menggak wis anggene aja nganti bacut. Nggone ngukat negara Ngastina kok. Alah jare sapa? Wis anggene maning. Kowe apal wis anggene Sarawita? Ya apal. Wong bendina kumpul nang kotak bareng kono ora apal. Wis anggene niku dedeg piadeke niku persis kaya kula. Suarane nggih kresek-kresek kaya kula ya niki. Mulane ngerti jejerne karo wis anggene. Kula kalian wis anggene nek dijarakan niku kaya jambe disikar brak. Apa bener kok? Nek Sarawita jejer karo Wisanggeni kaya jambe disikar bragok. Jambe ning jambe bosok. Ngurang ilo kon. Kowe kok Wisanggeni wong raine kaya jlabet. Kok ngerti jlabet? Angger ora kaya jlabet yang miripe karo perenjak alang-alang kowe. Wis nganggo kethu. Rambute abang, dawa ora, cendhek ora. Kaosan barang. Asisten dalang kok kaya kowe. Rambute abang mbok ya disemiri nang njok wis ngomong, anggar ate duit nggo tuku semir ngomong. Tak tuku kena. Margi ra mobil nubruk kurungan. Ora-ora mobil ora remuk-remuk sing kelangan duit udu kowe tok. Nyong. Ora ngerti nyong wis kunduran truk kuwi ya. Ya biasa bae ngomongnya rasa muncu-muncu lah. Gawan bayi setan lah. Kawan bayi apa? Muncu-muncu yo lombe-lombe ku dhewe. Apa donan ditunggoni nang calon mertuane be. Ya kan? Nangaring Bapak Sugeng karo Mbah Salimun, Mbok. Men ngasuk ditanggap. Weh. Calon mertuaku barep umroh. Sangar, Mbok. Kok dadi asisten dalang rambute abang ketunan. Wayangan nang harap apa? Arep men raimu dibom. Kayangane nang Jawa lho. Piye? Napa mali lintune? Gatot Kaca Antarja sing debengamu. Antarja nggih. Gatot Kaca utune kawat balunge wesi. Kulite tembaga telapakane gecik danggule wadung idepe kawat bendrat. Ngentute LPG. Nguyuhe solar. Angger ora solar ya ciu lah. Kosok tau kowe to. Kira-kira maksudnya Mangane siapa? mangane ya bangsane krikil. Bangsane wilah demung. Ujarku MBG. Gatot Kaca mangan MBG. Lembong. Antarja maning. Dene upas wirayang upas wiranti sembur-embur. Keseng dadi areng tatune urung maning Antasena. Dene sungute Antasena Gede dawa tur meling-meling. Angger mondot was kaya neurotoksin. apa sih to lah? Maksudnya angger modot ki medeni lho. Sungute. Kaya ngono. Nggih.
Apa mali Anoman? Anoman urung metu. Anoman nggih kondang Senopati Poncowati alumni biyen ex pemain Poncowati. Ngaya bal-balan penggemar bola. Kenyong bagi nonton Piala Dunia, pandera nonton Piala Dunia. Anoman kan wampuh. Dewi Sinta biyen diboyongin nang Anoman ku. Jaman dicolong dasar muka. Mulane ana lagune. Ana lagune apa, Kang? Ya iya. Anoman si ketek putih. Sowan taman Sinta dijak muli. Konangan Indrajit Lampati ning Anoman ora wedi getih. Niku wong wedi getih ora. Kaya ngono arep abot endeng-endeng yo abot. Derajate prajurit babati kang rungkut madangi apa weteng lebur lakun jalak peninggal. Mangga mawon. Ngantos-antos mawon. Iya, Togopun. Kula pun ngelingaken iki. Sarawita. Nggih, pripun? Halilimpah. Pangananku babat mentah. Halilimpah pangananku daging bocah. Sumbar tuh aja begitu. Jangan kayak gitu sumbarnya. Sumbarnya aja kayak kue ya lah. Piye? Halilempah. Arep dolop kue. Ya iya. Halilempah. Pangananku tempe mentah. Lemangan nang sejeron ngomah. Ngenteni simpeneng bocah es cal. Apa bocah ora mangan tempe? Maksudnya ke sumbar lho, Bolok sumbar. Yo dongake aku men menang. Nuwun. Tak dongakaken. Pamuji kula. Pamujimu. Mugi-mugi nggenipun panjenengan perang saged jembar kuburipun padang marginipun goblok. Dongake juragane malah pun mati. Oh, sampak ini aku. Ya. Ayo kata-kata. Ya. Ampun.